Hari Jumat berkah. Iki pas ngeploke hari Jumat lur. Selamat pagi dan selamat beraktivitas. Isot nang warunge Mbak Minto. Iki tak jak syuting pisan langsung komennya apik-apik no. Alhamdulillah, matur suwun Mas Woko nggih. Kula manut. Tapi pegelku apa to sing dibales iki komen nggone dhek tok. Lah piye lah aku kan wis arep nawemu hoho balesono ya wis. Nek niat bales iki kabeh balesono ri. Oke, ya engko lek semuncul kita bales kabeh iki kadung medal luarso. Kakean tambah tugas. Komen puluhan ewon iki balesen. Lah opo lah kene lha aku golek wis sapa ngisuk sik. Iki munggah jam 12 ta. Langsung tak golek sing komen gen aku tak bali. Aku tak ngene hoho balesen. Lah tulis winggalino. Golek sing ngomeni dheke kok matane kok ya ora nyelilek. Nek rujuk tok sing ngomeni aku lagi mlebu room. Oke siap. Ah ini nurin re. Lah mbok yo konangan to wong aku yo ndelok yo. Mbok wis dipisi Pak Rono. Iki sapa takok dhek aku? Pengenane piye? Anu, iki akun Yono 123 tak sopon. Lah nyapa? Aku dipisui e. Piye? Ren matamu lek sir. Balesi komen yo kabeh ojo mok pelidakmu dhewe cuk lek. Pas. Lah aku balesi ra penak, penake apa kawin. Balesi liyane ra penak ngendrak ing royo aku yo ngono ya. Akhire bar kuwi aku gak ngomeni kabeh tak like. Ora mulai sesuk kuwi respon Ren gak apa-apa ya, tenan ya karo promosi. Perkenalkan dirimu lewat komentar. Ya, Renaldi Bendol itu. Oke, masuk. Manuke. Ya aku paham iki dhek masih bangga-bangganya. Iya, ya. Rakok bangga cik peti ya. Wah, si kabe. Besok kue rane pernah ditonon aja. Ancok iya. Gak biar tak tak kau iki. Awak melok woko channel iki. Maksudku pengalaman pengalaman sing kepiro melok film tahun dua film gak. Saat durunge melok woko channel. Wah, saat durunge pernah diajak teman-teman itu bikin bikin itu rasa satu kali anu sedino tok jaran pisan eh harap terkenal eh harap terkenal dundang Jakartanan terus iki berapa mengko male ra dundang bojo Jawae piye tau melok film apa tau melok lucu-lucuan yo lucu-lucuan ngono kuwi channele apa jeneng channele nggone Arya Satria. Nah pas waktu kuwi syutinge piye anu prosese prosese aku jadi guru ora dadi prosese jlimet. Oh, prosese penak-penakan. Jlimet iki karo kene. Jlimet kene, tapi hasilnya ya memang anu saya malah seneng dalam artian wis mulai ngulon neh to ngetakno neh lho. Ngetan. Bahasamu kuwi lho. Oh, bahasane to. Mulai seneng maksudnya ya nambah ilmu gitu. Nah, jadi ternyata. Gak malah jenuh tapi malah seneng ya. Malah seneng. Masuk kadang ya pokok dipisah apa suwi. Tapi demen motivasi gitu. Wis aku tak dadekno artis. Nggih, matur suwun lho Dik Woko. Sing manut lho. Ya manggah manut no. Areng gali notak bakar rapat. Awakmu ndek orkes to apa orkesmu? Orkese Nyumalapa. Nyumalapa. Sik urip ae orkes. Sik. Coba sing barang ya sik urip. Ora. Warna ora patek penak kok. Eh, lho penake ra mau mek piye to? Penak. Slogane piye? Slogane obale asli tak aku ya, asli sumpah asli. Kang Mirin. Kang Mirin. Kang Mirin jenenge ning pasarane desa apa Renaldi? Renaldi. Iki lho lur. Cuk, sesuk ya filme tayang. Heeh, komenen ya lur sing apik-apik ya. Tapi ngritik gak apa-apa aku malah demen ora kok nesu. Wis sadurunge kok channel wis tau dijak main film karo konten dia ya. Tau. Wis santok tapi. Lah sing dikene iki ditawani main film BF kok. Apa kuwi musuhe sing gak ngatasi. Aku gelem ae musuhe gak ngatasi kedawan. Tapi tau kok oleh kontrakan film ngono kuwi. Gak tahu. Kuwi aku wis meh tanda tangan kontrak film seperti itu. Gak tahu berarti jenenge kowe main dhewe nang komplek. Ora. Lho wis wis enak taken kontrak wis enak aku. Kontrak anu film PF. Heeh. Episode 40. Kontennya film pendek jeding. Ora ya asli musuhe ya enak ayu ayu. Wis sampe ape tanda tangan taken kontrak atau wis tanda tangan rek nomor dhuwit aku nglilir. Ngipi. Ngipi, Pak. Oke. Kang Mirin, selamat
datang di Woko Channel. Salaman sih nih. Tenanan latihan. Nggih, matur suwun Mas Woko, wis dibimbing. Dijak. Gene kondang ingkrak-ingkrak motor. Ora. Ora, ora. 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 Ora, ora salah dugaanmu, Mas Teh. Oke. Enggak. Halo Mbak Mindul, selamat pagi. Pagi. Arepe syutingan opo? Syutingan ya syutingan Mbak Mindul. Kok durung mulai? Masih persiapan kameranya masih ditata. Bahasamu lho kang eta pengulonan. Sik ditata lho. Nek wedok pantes rek. Pantes. Beda karo dapuramu. Nek wedok iki pantes. Mulus. Boneh musuh gali. Sik tanah kok Mbak Mindul iki lho. Ngenteni opo kok rada mulai? Itu kameranya masih ditata. Jadi ini masih ngobrol sama Pak No dulu. Briefing yo. Briefing. Dialog. Dialog. Arek briefing. Mek rong arek. Karo ngenteni kiroat yo. Sik kiroat ben rodok lerem. Ono pengajian paling pas wayahe wong sing powere cilik kan rodok iri. Rodok iri terus engko iso syuting. Oke. Saksikan terus di Woko Channel. Ngono lho. Saksikan terus, pantau YouTube Woko Channel. Besok tayang. Oke, Lur. Mantap. Wis to manut to aku penak-penak. Dan konten jenenge apa, Mbak? Kontenku jenenge konten. Iki diupload ning kontene dhek njaluk blok-blokan no. Lah yo, channel. Nah, sakniki mengkan sak wulan. Lah Mas Pori lho jarene. 170.000 lho. 1000 lho mekan kalah karo ne Mirin. Ini miring lebih pirang ewe mek subscribe tapi lebih jutaan. Iya, Pak Woko aku njaluk vlog ya, tak vlog no. Bangun lho, berbagi itu indah Pak Woko. Oke. Miring ora njaluk. Halo Pak Ari, Pak Ari mau. Coba wawancarane men. Pak Ari wawancara. Ari, dalem. Pripun Pak Wartose? Alhamdulillah saya Mas. Seger nggih. Seger. Marase? Bahasane pindah tengah ngulon saking nang tengah. Pak Martos salah nek. Jangan dilanjut. Dan diantok ijaran. Ndang takono. Wis putus asa. Lu tenan takono ki lho. Takono Pak Ri ben omong. Lah yo seger waras ta Pak Ri? Segere wis. Waras e. Dereng. Oh dereng. Ku berarti loro urip. Loro pikir. Loh, jeje waras karo loro jeje. Waras kemari lek loro ki sakit. Lambine Mbak Mindul ya wis panggang ngono kae tau nyuting kuwi iklane gak metu. Panggah pakane. Apa itu tapi? Pokoke harus selalu mengandung vitamin, Pak. Agak ane mengisor, Pak No. Lek mengisor iklanmu kuning yo. Lek ngisor iki vitamin tok, tapi kok duit. Lek nyuting ngisor malah NGC. Nyuting Mindul kok gak kenyi-kenyi masalah busana, ra bayaran tenan. Lubang unggahnya rock ni. Sumu Pak No. Bawa ni anget neng jadi. Nesu kalau unggahnya rock ni. Dikongkon. Oke, kita tak delok kabare Pak Dute Logic. Apa nang arani kau? Wis waras porong. Piye Tres? Tres? Gak wani marani Deluk. Tres, Deluk ah. Kepo, gue anteri kok kono yoan banter. Kok sawah banter, kok kene yo banter. Nyetorne anu ya. Nyetorne apa? Yo. Gak apa-apa. Kurane kae ya. Sumbang niku ya. Wah, kena kangge alasan lho. Tres. Tapi wis jam berapa iki? Jam 09.00. Masih di gak ni piro ngono. Iya, gak apa-apa. Kabeh apa? Kan 5.000 karo 1.200. Gak apa-apa niate to sing penting. Ya to Mas Anto ya. Niat mau 62. Masjid. Masjid itu iku. Masjid. Beran. Masjid Beran dalam pembangunan. Gak apa-apa, tapi penting niate apa. Emang piye? Jadwalmu syuting opo? Jadwalku syuting ya menggunakan kesempatan karena ada Pak Muldoko yang sedang menyetrot. Wingi ya syutinge karo Pak Muldoko. Kan aku belum di syuting. Nah, terus akhirnya tak manfaatne tak njebak Galino.
Nah, Mbak Noni yang paling cantik. Ya lek daripada iki cantikan aku no, Pak. Nek jejer iki ya Allah. Endi? Dijaki Pak Don, ayo dijak. Ayo nyandi. Rai mulu kok. Kok dhewe duwe ta? Oke. Rojak ning iki. Sudah. Jadi mawes ini lo terus yang simpel lah yang kau nak ngomong. Kau tak kini ya, menteri. Iya sembarang. Tak parah nane. Persiapan. Wah. Halo. Selamat pagi saudaraku. Ini malah lu toh, Lupi. Tapi kamu sehat, sehat. Ketemu. Parah tenan berat. Alhamdulillah, parah sih mulai penurunan gitu. Penurunan. Gak kena apa, liper tuh. Oli perpiye to? Apa obesitas arane ya? Tenane atos sih. Lumah atos to. Sing ngene iki wajar iki. Lain. Peteng liyane gede tapi empuk di. Nek nggonamu kok iso atos. Obesitas lho. Dadi iki lagi proses penurunan berat badan. Aja lemu-lemu. Lah iki proses penurunan berat badan. Setiap hari mengonsumsi air hangat. Mumpun dicangkeng. Wis sakcane. Wayem iki lumayan. Lah ngidu. Cocok man kita susune. Lalu Mbak Nurul. Okay. Mas Kajel piye? Iya iki. Mas Wauna opo? Ora Mas Kajel wis teko burung ngono tok. Dereng. Wah, dereng. Ya dang piye-piye karo. Piye maksude? Enggak ada, Pak, Mas Kancil hari ini. Iya Mas Kancil, Pak Kancil Mas. Mas Yadi. Pak Yadi, Pak Yadi enggak ada, Pak, hari ini. Iya. Cowel. Rawat tak wong-wong iki. Selamat pagi Pak Woko. Oke, iki ning vloge Mbak Mintul. Oh, ngene Mbak Mintul. Iya. Batinku bahasa HP-ne kok nyar. Aku yo mau barang ngipun. Bobe. Bobe ndak? Enggak, aku HP-e pokoke cukup nggo nelpon karo mbak Japan wis aku. Lah pengen iki malah gak iso gawe aku. Bingung. Batinku cetek. Mbak Nurul, Mbak Nurul iki wis dikenalno bolak-balik yo. Sudah, Pak, udah. Lenger engko, Pak, malam. Oke, tapi kali rono. Di jogone kesehatanmu. Oke. Aku juga kesehatan juga Mbak Nurul bareng nek kene. Raimu, raimu. Oke. Ana rewang anyar. Lenger, Pak, di mondo. Gambar sae dino wis gagir nek nyedek iki. Lenger, Pak, pisan. Gagir nyedek sing ngene. Modus sih. Lha mau terus tok iki. Nek Pak Yanto. Pak Mas Ari sik takon nek kono. Lho. Langsung diupload nggo. Rasa diedit. Enggak nek omongane jorok. Oke, siap. Mas Aman. Piye pacarmu? Pedot Pak Jan. Heh? Pedot. Ngono ndek ngenane dijoli bakso karo caca ora oleh. Karuan joli bakso. Oleh bakso. Ngene iki bocah pedot ora oleh popo. Eten no ya. Wong diduwe Pak Woko 500 ben GPT. Caca ora oleh. Saiki wis dipedot. Saiki disinan to we malean. Tak tariman. Pacarmu tak jolani bakso sak mangkok. Pahlawan Pak. Ya wis yang ngono. Piro kono man ben digawe caca. Aja sik Pak, aku urung urung bosen ngono jare. Astagfirullahaladzim. Eh, aja putus asa golekne. Heeh lho, golekne. Kowe galau nang ndek enane. Komen. Lho, awakmu saiki kan kerja sih, Man. Nggih. Okay. Dadi golek cah wedok iku sing penting wonge kerja, tenanan serius. Memang dudu jodone, durung jodone ya, durung jodone. Ha iya pacaran. Ngono, Man. Iso payu rapi tenan, teman. Mbah. Lah aku bawa kok. Nyapo? Aku oleh rapi kapal. Ya terserah to rapi sak wae iki. Oleh. Oh. Ayo bel. Tapi harus apa terusan? Ya golek to. Kok harus apa piye le. Promosi sik no. Promosi. Lho dol. Iki lho. Nama aku Mintul. Lho lho nama kan namanya Mbak Mintul. Mintul. Umure 25. Ya kebelet-kebelete ya ta bebek. Carane cara piteki kaya ngabar sakjane, tapi nek cek dikurung. Yo, sambat nang ngene caca njaluk tulung kan gak apa-apa sementara. Sambatan sik lah. Piye toki kok gedhi? Ya tenan ki golek bojo tenan. Ya, yo to Pak Woko sing wong wedok. Masa depan itu lebih penting. Masa depan wong yo. Cita-citane piye cara golek bojo?
ya sing gede dhuwur lah. Aku kan gede dhuwur to aku. Gede dhuwur to gue. Mane sak dhuwur ku kuat dhuwure ngono. Posture ta. Oh, postur. Fisik nomor 1 fisik berarti. Atau lek wajah aku serapate ganteng ra masalah pokoke ngerteni. Oke. Lho, wajah karo ngerteni hubungannya apa? Kalo ganteng tapi mana sate? Oh, ngono ya. Yang penting patokane gede dhuwur, Beb. Gak gede doal ya, gede dhuwur. Okay. Jadi kriterianya seperti itu. Terus spek. Nek di nek gede dhuwur terus kenceng manis gak apa-apa. Minimal tangan. Oke. Okay. Gak apa-apa cita-cita ngono iki. Kriteria keinginan. Gede dhuwur. Terus saiki di... speke cara karakter iki maksud iki dalam artian sing sugih. Spek iki wong apa-apa ngono lho Mas. Walah ngono lho. Lek sugih iso digoleki Mas Edi. Sugih iso digoleki. Kita mulai dari nol. Wong rabi ya, nggawa rezeki dhewe-dhewe. Oke. Ngono to. Enek sing rabi saiki karo sugih, barabi bangkrut. Oke. Terus rabine rene apa-apa, barabi rezekine membludak ya akeh, contohnya Pak Woko sing nggawa HP. Amin ya Allah. Aku doa rezeki ku akeh, amin. Aku gitu. Nek gak nyongko wong sehat. Ya, nyongko. Iya to. Dadi uang itu bukan segalanya. Memang segalanya memerlukan uang. Tapi uang bukan segalanya. Uang bukan segalanya. Tapi hidup tanpa uang enggak ada apa-apanya. Enggak ada apa-apanya. Ditumpak kanca. Ya, motivasi ya, lur, Mbak Mindul ngetokne motivasi. Gitu lho maksudnya. Kepengenan oleh bojo gedhe dhuwur iku mong pengen to, tapi kon akhirnya nek ngekeki sing gawe urip piye-piye jodone kan enggak ngerti. Awake dhewe to, Beb. Bener. Ora jatuh cinta karo wong ndek kaya aku terus piye jajal? Juga berpak. Ati ra kena dipaksa. Wong kan enggak ngerti to. Nek to jodoh kan ning ndi nggon. Berarti cara kowe kudu oleh kae gak iso. Ati ra kena dipaksa. Ora kena dipaksa lur, ati ra kena dipaksa. Oke. Mas yo duite oke umbruan sak gudang garam duite, tapi lek masalah ati angel dipaksa. Mbak Mindul iki kita iki kebul tenan. Asli kebul. Intine oleh-olehane iki, oleh-olehane titik temune golek wong sing nedha nrimo. Bisa menerima kenyataan. Oke, kebul tak dongakno cepet-cepet dang oleh judu. Amin. Ya ta? Dongakno bareng-bareng. Amin. Oleh judu sing pener, sing amin. Ngerti. Amin. Sing penting ngerti. Ora usah pinter. Ora usah pinter-pinter wong aku yo ora patek pinter kok asline. Penting ngerti. Ya ta, Beb ya? Iya, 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 iya. Akhire rezeki ora pinter sing penting ngerti. Menyusul ngono ae. Rezeki sing nguber malah ngono. Ora usah pinter-pinter nemen. Sing penting ngerti, wis kuwi to. Ya, wis. Ada? Oke, Mbak Mindul. Kalau diamini. Ah, ya, ya, bisa amin aku mang. Semuanya amin. Tunggu tunggu, no lo. Terima kasih. Mbak Mindul cepet dang oleh jodoh. Amin. Wes to, wes bi. Ya wes sementara lagi corok dong oleh jodoh tak berkarir sih. Yo nyanyi, yo syuting, yo mencintai mu barang. Mencintai mu barang. Mencintai semuanya. Siapa nyelok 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 idolamu bi? Pak No. Wis diragati Pak Nopo ae. Pai warung. Oh. Mobil Yaris Abang. Oke. Okay. Bulanan. Heeh. Mm-hmm. Sak wulane piro sak wulan? 10 juta. Wah. Ra enek liyane Pak No. Dan sak wulan. Lek gak Pak No ngono kaya sik bingung golek bojo lho. Tapi ning film. Film. Oke, Mbak Mindul. Oke. Okay. Iki selesai dulu yo. Iki wis 18 menit loh ya. Peh, terima kasih Pak Woko ya sudah mau nge-vlogkan YouTube saya. Aja lali lur iki subscribean. Subscribe, comment, like, share. Iki subscribean iki yo channele Mbak Mindul dhewe. Mas yo jarang upload. Di winginane oleh 275.000 Beb. Wis ki mengayo tak vlogne Mbak Mindul aku. Lah di warning iki view jutaan bisa. Oke, masuk. Oke. Okay. Wes siap. Kita jumpa lain waktu. Oke, saksikan filmnya. Saksikan besok tayang di Woko Channel. Oke, mantap. Mbak Mindul mulai blonjo.